nang sekang kulon PT Garam ya. Iya. Lho motor di Jawa kabur, oke. Motor ya wong yo ngumpet melayu kabe wong. Weh, kira nang iki iki direk motor wes. Oi, di video. Kok kakek main goke? Tapi saya hilang sih. Saya hilang ya lo. Kenal lur tok. Kang kulon kae. Padahal sih mati lampu. Ya. Nah, apa kok banget deh. Jadi bodoe merumpul. Ya.